Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bil barakah karama syaitan qadir walillah bi syafa'ati Muhammad bi idznillah wa ridwan ridwan hajatana bil mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bil barakah Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin wa sumratal mu'minin rahimakumullah. Sedaya kemawon para sepuh bin sepuh, para kiai, para ustaz, para bapak, para ibu, sedaya jamaah salat maghrib Masjid Syuhada Ihsaniyah ingkang kaula mulyakaken. Alhamdulillah wa syukurillah ing dalam kesempatan sonten punika sampun dados istiqomahipun tiap ba'da maghrib wonten khusus nalu Senin kula panjenengan sami saged kepanggih malih teng majelis ingkang insyaallah senantiasa dipun ridhoni dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Shalawat kadi salam sampun leren-leren sampun kesupen anggenipun dipun sampaiaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mugi-mugi bil barokah sholawat lan salamipun kula panjenengan sedaya saged pikantuk syafaatul uzma fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para hadir para rawuh ingkang kula mulyakaken, sedherenge
make tak cerita tentang bab masalah ujian tentang keduniawian niki kawula nyukani amalan nggih. Amalan sing mugi panjenengan saged ngamalaken napa iki punika syukur-syukur panjenengan sak dinten niku minimal saged maos Yasin ping 1 Pak. Nggih. Bukan ora bisa maca Quran sing akeh nemen. Abot. Nggih. Apa maneh sing ora biasa khotmilan niku kongkon baca juz suwe nemen. Suwe nemen tapi wis biasa wis enteng. Paling boten niku likulli syai'in qalban wa qalbul Quran surah Yasin. Setiap sesuatu niku enten jantunge. Nah, qalbul Quran jantunge Quran niku surat Yasin. Surat Yasin niku fadilahe luar biasa. Niku ulama masyhur niku ceritakan tentang berbagai macam riwayat bahwa pahalanipun kula panjenengan sami menghatamkan Yasin 1 kali itu pahalanya setara dengan menghatamkan Al-Qur'an 10 kali. Jadi dengan baca Yasin ping 1 niku setara pahalanya dengan menghatamkan Al-Qur'an 10 kali. 10 kali. Nah, setiap satu huruf dari Al-Qur'an dari surat Yasin itu ditungguin 10 malaikat. Sedangkan surat Yasin yang jumlahnya 83 ayat itu entah berapa jumlah ayatnya. Dan itu malaikatnya sewune-wune ora hitungan. Ini luar biasa. Niki setunggal riwayat teng beberapa tafsir niku kawula tak ambil nukil, tak ambil intisari. Niku surat Yasin niku nggadahi fadilah luar biasa. Hampir seluruh isi Al-Qur'an itu di surat Yasin ada semua. Ada semua. Makanya dijenengi niku Qalbul Qur'an. Jantungnya Al-Qur'an. Berarti yang jantungnya kotak ya berarti alun-alun. Quran niku ya alun-alune niku ya Qalbul Qur'an ya niku surat Yasin. Surat Yasin. Niku fadilahe niku kathah. Fadilahe kathah. Iki setunggaling beberapa kitab tafsir Al-Qur'an niku nerangaken fadilah surat Yasin ayat 1 sampai 20. Ayat 1 sampai 20 niku saged nolak seluruh kesusahan sing enten teng alam dunia. Kesusahan sing teng alam dunia rupane napa? Di antarane kesusahan ekonomi, isine penyakit, isine musibah, isine kesusahan. Yang niku angger ahli zikir surat Yasin, Yasin dibiasakan minimal 1 hari 1 kali yang saged. Mentok-mentoke ya seminggu sepisan, dong dina Jumat ya monggo persone. Niku fadilah dari ayat 1 sampai 20 itu bisa menjauhkan kita atas izin Allah dari seluruh kesusahan atau neraka dunia. Di antaranya uripe isine utang, susah, rezekine kangelan, isine penyakit. Dari kesimpulan ini berarti ayat 1 sampai 20 saya sangat yakin bisa niku nopo menghindari atau menjauhi diri kita dari musibah penyakit corona. Saya yakin ayat 1 sampai 20. Itu ayat 1 sampai 20. Nah, ayat 20 sampai ke 40 fadilahe yaiku akan terhindar dari semua siksa kubur, bahkan sampai pertanyaan mungkar dan nakir saja itu bisa sampai tidak mengalami satupun. Wong anggere teng dunia niku minimal saya niku sangat direkomendasikan niku sedina bisa baca Yasin ping 1 bar maghrib ya monggo, hari tengri kita karena ana lagi taklil ya mundur bar isya atau bar asar atau bar subuh dengan baca Yasin sepisan. Niku fadilah ayat 1 sampai 20 itu menghindari kesusahan-kesusahan semua yang ada di dunia. Intinya kan neraka dunia kowe insyaallah aduh. Susah-susah jagate panjenengan ngalami ekonomi ya insyaallah ora nyampe utang. Temenanan. Sak penyakit-penyakit jenengan kena ya mentok-mentoke obat
warung ya waras. Niku ta wajar sing ngarane wong urip ya kudu pernah ngalami sakit, wong Kanjeng Nabi ngalami sakit kok. Pamane kula panjenengan wong biasa nggih. Niku. Jadi mau kan kena penyakit ya orang gak susah. Niku fadilah yang kedua dari ayat 20 sampai 40 dari surat Yasin itu bisa menghindarkan kita dari semua siksa kubur. Berikut pertanyaan mungkar nakir, boro-boro ketemu malaikat mungkar ditakoni mungkar nakir, ketemu be ora, Pak. Nggih. Astu. Ya, orang yang ahli baca surat Yasin itu diberi keistimewaan oleh Allah, sama sekali tidak bertemu malaikat mungkar nakir. Pan ketemu kepiben, malaikat penjaga surat Yasin wis ngelilingi kok. Wis ngelilingi jasad lan ruhe kula panjenengan sedaya. Niki teng kitab tafsir Sawi. Nggih, syarahe tafsir Jalalain niku dijelasaken sampai anane malaikat mungkar nakir niku tukaran karo penjagane Al-Qur'an, malaikat penjagane Al-Qur'an. Di antaranya surat Yasin, surat Sajadah, surat Al-Ikhlas, surat Fatihah dan semua surat-surat yang ada di Al-Qur'an. Nggih, pantekane bawis dialang-alangi nang malaikat. Malaikat penjaga Al-Qur'an. Nggih, malaikat mungkar nakir panteka nalikane sing ngiring nang kuburan 7 langkah, Pak. Berarti kula panjenengan sami ngiring wong mati maring kuburan wis 7 langkah pan balik. Malaikat mungkar nakir wis teka langsung jelek ngono. Tapi angger kula panjenengan sami ahli surat Yasin niku blas ora teka-teka acan. Karena apa? Dialang-alangi dening malaikat penjaga Al-Qur'an. Luwi-luwi surat Yasin. Niku dialang-alangi temenan. Sampai akhirnya gontok-gontokan malaikat kuwe akhirnya digawak nang persidangane Allah Taala. Ya Allah, jare malaikat mungkar nakir, kula ditugasi panjenengan niku niki kongkon nakoni si fulan bin fulan sing nembe balik nang alam barzah. Pantak takoni man robuka lan sak teruse. Nah, boro-boro pan nakoni pan meregdoro bisa. Yes, malaikat kiye ya Allah sing ngalang-alangi kula. Nah, malaikat menjaga Al-Qur'an sedemikian rupa sami. Ya Allah, kula ya jagani pulan bin pulan ya duduk karepe aku ya karena perintah jenengan. Wong sapa sing ahli Quran, sapa sing ahli surat Yasin, kowe ora bakal diangel-angel nang kuburan. Tujuane mungkar nakir panekani si pulan bin pulan ya panakoni man robuka ya tujuane intine pan gawe angel. Dadine tak alang-alangi. Wis mana terusna musyawarah wae jare Gusti Allah. Ki ngono bae jare malaikat mungkar napa penjaga Al-Qur'ane. Sampean mungkar nakir panakoni si fulan bin fulan silahkan. Tapi dengan catatan aku penjagane surat Yasin, kowe surat Yasin dibuang bae sing Quran. Surat Yasin dibuang bae. Akhirnya diomongi kaya kowe malaikat mungkar nakir wedinen lah. Wedinen ki pripun Gusti kados ngaten. Wis tak sampeyan lunga bae lunga sono sang ngurusi kiye. Wong sampeyan penekani ahli kubur ya deleng-deleng bisit to. Ora janji buruk, janji nekani nakoni pirang-pirang. Niku fadilah dari ayat yang ke-20 sampai 40 dari surat Yasin itu menghindarkan kita dari semua kesusahan yang ada di alam barzah. Nih, kesusahan dari alam barzah. Kemudian ayat yang ke-60 sampai ke-80 dari kan ke-40 ke 80 itu apa? Berarti berapa? 1 dari 20 sampai 40 berarti 40 ke 60. Nggih. 40 ke 60 niku ketika kula panjenengan sami bangkit dari alam kubur di yaumul ba'ats, hari kebangkitan, berarti trompet sangkakala malaikat Israfil yang kedua di hari kebangkitan itu yang trompet yang kedua. Berarti manusia sing pada mati, jin pada mati, setan pada mati. Trompet sangkakala kedua ditiup, maka semua jin, manusia, setan, malaikat yang dulunya mati menjadi hidup. Itu disebut dengan yaumul ba'ats. Dan yaumul ba'ats sampai yaumul mahsyar itu orang yang ahli surat Yasin ketika di dunia selalu dizikirkan,
barokahnya ayat yang ke-40 sampai 60 itu akan selalu didampingi malaikat dengan membawa payung. Berarti sing liyane pada kepanasan nang sore srengenge sing dhuwure mung sekilan, Pak. Dhuwure sekilan coba panase suara ben ora jadi bayangna, luar biasa. Wong saiki kaya rada-rada ketiga B. Sempromonge luar biasa, kipas anginnya jalan terus. Kadang si keringetan, naki sekilan. Dan itu barokahnya ayat surat Yasin yang ke-40 sampai 60 itu memberikan jaminan kepada orang yang selalu istiqomah membaca surat Yasin itu tidak akan kepanasan dan selalu didampingi para malaikat. Berarti kanan kiri ini isine pendamping kabeh. Sing liyane kepanasan ki adem malah turu 1000 tahun ora kerasa, begitu jenggelek wis selesai. Yaumul mahsyar wis selesai. Sing liyane ngrasakna siksaan selama 1000 tahun. Tapi sing ahli surat Yasin boten raosaken sama sekali. Adem turu begitu tangi wis pindah tempat maning, pindah ke yaumul mizan dari pertimbangan amal. Yang terakhir yang selanjutnya barokahnya ayat yang ke 60 sampai ke 80. Ayat 60 ke 80 itu ketika kita akan melewati Shiratal Mustaqim, kita akan dijemput oleh para malaikat dengan pakaian kebesaran. Dadi nganggone klambine sing mewah nemen, ya VVIP lah. Tamu VVIP digendong para malaikat nyebrang Shiratal Mustaqim, terus pakaiannya ki kemrolot-kemrolot dhewek berupa nur cahaya. Berarti klambine ki mencorong padang nemen, digendong para malaikat mencolot nyebrang lewati Shiratal Mustaqim. Sampai mlebu maring lawang surga pun itu tanpa kendala susah sedikit pun. Berarti tinggal terakhir mung nyodoraken maring malaikat Ridwan penjaga pintu surga nyodoraken kuncine tok. Kuncine napa? Kuncine miftahul jannah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Miftahul jannah la ilaha Khatmil Al-Quran itu ada doa yang kurang lebih bunyinya seperti ini kan. Ini Allahumma ja'al Qur'ana lana qarina wa khairu qarina Al-Quran. Dan sebaik-baik teman kita wabil khusus teng akhirat nang dunia ini juga iya. Sapik-apike kancane kula panjenengan sami wabil khusus teng akhirat teng dunia ya iya termasuk ya niku Al-Quran. Niku kanthi jelas niku tafsir Sawi surat Sajadah niku mendika bahwa seluruh penjaga malaikat yang ada di huruf-huruf Al-Quran itu bersumpah di hadapan Gusti Allah. Bersumpah itu disebut dengan ahdun qadim. Ahdun qadim niku sumpah setiane para malaikat. Gusti kula sumpah teng ajenge panjenengan sinten sing ahli Quran nalikane dunya niku selalu istiqomah bakal tak perjuangaken kula, bakal tak belani kula dunia akhirat kabeh full sampai mlebu surgane panjenengan ora kurang suatu apapun, ora ngrasakna susah sedikit pun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Niku janji, Pak. Janjine kaya kowe tak waca maning bolak-balik kaya bolak-balik maning kaya maning. Dadi malaikate sumpah aku bahkan memperjuangkan wong sing gelem belajar Al-Quran sampai ora bakal ketemu neraka dunia neraka akhirat.
Aku ora bakal mandek belani si fulan bin fulan sing ahli Quran sampai wong mau pada mlebu marang surgane Gusti Allah. Berarti bakal belani temenanan. Iki temenanan. Nah jenengan wis ngrasakaken aku kerasan mah. Wis ngrasakna istiqomah. Nggih jenengan angger maos terus nggal dina diistiqomahaken terutama surat Yasin nggih Bu. Diwaca nggal dina terus angger mulai 2 tahun niku kerasan men. Temenanan. Sesusah apapun panjenengan. Ekonomine Pak. Bu nganggure bab anak-anak niku ora bisa sampai utang. Mboten saged dilalahana terus. Bener-bener niki Al-Qur'an saged nyafaati temenanan. Kula mbuktiaken piyambak niku puluhan tahun kula mbuktiaken. Nggih. Mboten puluhan malih semungkane hampir 40 tahun ya kula mbuktiaken piyambak. Sampai mondok mboten disangoni mboten napa kula modale wiridan tok. Tapi dilala pertolongane Gusti Allah terus menerus enten terus. Walaupun kategori secara akal itu mboten masuk akal. Dilala pertolongane Gusti Allah enten terus. Nah niku teng dunya nek ngalami kados ngaten nah luwi-luwi mangke nang akhirat sing benar-benar situasi lan kondisine kula panjenengan sedaya niku sangat membutuhkan pertolongane Gusti Allah. Niku Al-Qur'an belani temenan. Jadi wau nggih amalane kawula sangat menyarankan paling boten niku panjenengan sak dina sewengi 24 jam 1 kali baca surat Yasin. Sungkan-sungkane seminggu sepisan. Dina Jumat apa wis niku sungkan-sungkane. Tapi kalau panjenengan sedina bisa sepisan tak luar biasa. Tapi yang memang ada tang keluarga niku memang mun kebiasaan. Awit Mbah Buyute niku mun memang ahli surat Yasin. Niku sedina niku paling secuil-cuil niku 11, Pak. Ping 11, ping 21, ping 41 nggih. Niku derekan. Mau sedewekan niku biasa ngetikir. Kabeh kula paling boten ping gangsal dinten. Niku paling secuil simbah kula kados ngono. Buyute malah puluh-puluhan. Niku angger baca niku nikmate luar biasa ngeplek lalen kabeh. Nggih, ning jagung niku ora kemutan apa-apa. Wis maca pengen rampung maning mboten ngantuk. Nang ngene maning hawane wareg. Barang kula tak waos teng tafsir Hamami niku enten teng tafsir Yasin niku penjelasane sapa wong sing ahli baca surat Yasin krentek pengen wareg sing ngelibi ndadak wareg, Pak. Saestu niku krentek pengen wareg, kula pengen wareg Gusti walaupun orang mangan orang minum wareg. Itu jebule teng tafsir Hamami disebutaken teng riku luar biasa. Niku paling tidak itu 1 kali habis sholat maghrib atau subuh. Oke, biasanya niku enten sing seneng subuh ya di sing sae niku wajib waktune mboten pindah-pindah. Misalkan bar subuh niku kok sibuk nemen. Sibuk nemen yang make geser waya duha apa. Tapi sing penting 24 jam 1 kali niku. Oke. Terus ayat yang terakhir yang tiga terakhir itu akan menjadi sumber kekayaan nanti saat kula panjenengan sami mumpun enten teng lebete surga. Berarti 20 yang terakhir 3 ayat yang terakhir itu menjadi sumber kekayaan yang luar biasa ketika kita sudah bertempat di surga Gusti Allah. Berarti ngono kana niku gulung-gulan. Sing mlarate paling mlarate ahli surga niku teng dunia sing paling sugih apa-apane sekuku ireng. Sing kula tak critaken nggih teng panjenengan. Wong dolanane wong ahli surga kemah-kemahane bae yen digelar nutupi pati sampe njebuci. Kowe omah kemah dolanan pramukane kaya bocah sekolah. Angger ngukur gedunge sing paling cilik kula angger tak kira-kira angger ditranslate ke ukuran meter. Yen nutupi tanah Jawa, Pak. Iki gedunge wong siji ne ahli surga. Berarti sing Banten anjuk maring Banyuwangi niku omah siji dekene ahli surga. Nembe omah siji. Makane wong ahli surga siji ki omahe kadang sampai ewu-ewunan, kadang sampai ratusan ribu omahe, Pak. Omahe.
Berarti kekayaan wali surga wis ora bisa terhitung temenan. Ora bisa terhitung. Bayangane kepriben wis ora nyandak wis akal otak itu kula panjenengan wis ora nyandak. Mulane sugi-sugi alam dunia niku ya sekuku irenge pidurung anak. Besok dibandingkan karo sak melarat-melarate penduduk ke alam surga. Unik Pak. Unik niku penduduk surga niku walaupun sugihe dewek-dewek, sejen-sejen nggih, bojone ya akeh sejen-sejen. Ana sing paling secuil bojone 70. Nggih, paling secuil, Pak. Paling secuil niku panjenengan ora usah mikir kandha cemburu-cemburuan, ilang kabeh selama cemburu-cemburuan. Tang seluruh sifat-sifat yang buruk ketika sudah masuk ke alam surga semuanya lenyap. Berarti hasud, iri, dengki, karo tanggane gone kok sugih nemen aku melarat lah kepikiran kaya kowe sama sekali. Malah balik jagong ketemu bareng goleti. Gemian ke lagi pernah urip nang dunia, pernah ngaji bareng nang masjid Syuhada Isaniyah ku sapa bae emutan digolet diopiak salam surga digolet emutan. Sing balik di siti Pak Haji Soleh nang ngendi kiye ku ketemu golet. Nggih, pas wayahe ketemu kok cerita kemudian Pak pripun abi wayahe nang Siratal Mustaqim kepripun Pak wayahe nang Padang Mahsyar pripun Pak kaya cerita-cerita nang kaya kuwi berarti ku saring kumpul kadang ku bareng sowan nekani maring Kanjeng Nabi dolan bareng kumpul bareng niku make nang omahe Kanjeng Nabi nang surga omahe Kanjeng Nabi niku teng alun-alun nah niku saklilinge alun-alun nggih surga Firdaus niku rata-rata niku wong larat-larat nalikane teng dunya, Pak. Mulane Kanjeng Nabi mawon ditawari kesugihan sing luar biasa bahkan sampai 2 gunung dipenuhi dengan emas kabeh disuruhkaken maring Kanjeng Nabi moh sultan. Oleh apa? Engko anggere aku sugih, siji umat aku panirune kepiben. Kelorone anggere ujug-ujug sugih kaya piye? Engko umate aku lak kesing kuat yen pada melarat. Wong aku melarat be umate ora pengin melarat. Nggih. Umate pengin sugih kabeh. Nah, Kanjeng Nabi melarat dokon nang Jalan Sumbadra ya pada jepat kabeh tenanan. Saestu kula sering cerita bolak-balik kok. Nggih. Wong Kanjeng Nabi duwe bojo termasuk Siti nggih, bojone Siti Khadijah. Niku pas zaman Siti Khadijah taksi gesang. Niku 2/3 kekayaan Mekah niku dikuasai teng Siti Khadijah. Sampai enteng bures nggo mbiayani perjuangane Kanjeng Nabi. Terakhir menjelang Siti Khadijah meninggal, melarat jirat, Pak. Sampai klambi sing didenggoni nang Siti Khadijah bae tambalane 83. Niki klambine gawisen niku tambalane 83 tambalan. Coba lewat Jalan Sumbadra mrene wong edan lho. Nggih. Menanan wis pada jepat ora kuat. Wong saiki kita ukurane duniawi kabeh. Angger ora dunyane nongol ya ora hormat kok nggih. Nggih, malah atus ngaten. Jadi niki kula panjenengan sami ya perlu nggih, terima kasih luar biasa nih maring para ulama sing bisa ceritakan sedemikian rupa sampai kula panjenengan sami niki ora kemutan bahwa Kanjeng Nabi kuwi angger delengna wong umum ki cacate akeh nemen. Berarti sing diceritakan ini kemuliaane luar biasa. Dadi sing kula panjenengan sami niku bisa ndemeni Kanjeng Nabi ya di antarane barokahe entene perjuangane para ulama. Iya kesatan Kanjeng Nabi ya tambalane akeh nemen pambine. Iki Siti Khadijah dadi wong wadon saudagar paling kaya sekota Mekah bae dadi melarat nemen. Gamise tambalane 83. Menjelang ninggale tambalane akeh nemen itu. Duwite enteng kabeh nggo mbiayani perjuangane Kanjeng Nabi karo para sahabat. Dadi wong Mekah sing hijrah nang Madinah ketika Kanjeng Nabi 3 tahun sebelum hijrah ke Madinah itu Siti Khadijah ninggal. Kuwi duwite wis dintengno kabeh nggo mbiayani wong-wong muslimin sing saat nang kota Mekah niku dianiaya sampai melarat ora bisa mangan. Sing ngain mangan niku Siti Khadijah.
sampai enteng kabeh. Sampai dhewek pesen maring Siti Fatimah, anake Siti Khadijah ngomong, "Ya Fatimah, aku pan ngomong karo bapakne pun ora kepenak isin." Sampai ngomong, "Ya Fatimah, tolong kok sampai kena bapakne maring Kanjeng Nabi, maring bapakne kon bukan kok Kanjeng Nabi perjuangane durung selesai, mau aku dunyane enteng kabeh wis perjuangane Kanjeng Nabi. Kombokan mesti butuh nadana, aku wis mati nang kubur, tolongnya dikeduk mani ya ora apa-apa. Gue tulang belulange aku ya gue biaya mani ya kena didoli orang apa-apa." Siti Khadijah kayak gue ngomong, bila perlu gue tulang belulange aku gue dimanfaatkan gue perjuangannya Kanjeng Nabi. Sampai Siti Khadijah ninggal mawon si pengin belani Kanjeng Nabi sampai titik darah penghabisan, bahkan sampai tulangnya itu dipasrahna kabeh. Ngene Kanjeng Nabi sampai nangis terakhir. Ora kur Kanjeng Nabi tok, hampir seluruh malaikat sing ana nang langit waktu ku nangis kabeh. Nangis kabeh. Sampai pesene sing terakhir Siti Khadijah maring anake yaiku Siti Fatimah, tolong disampaikan maring ramane kon ya Fatimah yaiku Kanjeng Nabi, aku jalukane siji mbokan ninggal, aku tolong dititipi jaluk sorbane Kanjeng Nabi bae. Nggih, sorbane Kanjeng Nabi jaluk nang Siti Khadijah nggo selimutan nang kain kafane. Jaluke kaya kowe tok sampe Kanjeng Nabi nangis, "Ya Khadijah, wong gare ngomong tok kaya wong dunyane pirang-pirang miliar disumbang nak kabeh perjuangan Islam kok giliran ninggal kok njaluk sorbane tok." Jadi nang sejarah hadis niki, Pak, mulane santri niku seneng nemen angger sampai dinahi sorban nang kiyaine. Temenanan, karena apa? Barokah. Nang barokahe temenanan. Kula teng mriki nate ditakoni, barokahe sepira? Yen kula enten adine kula tamake saged tak buktiaken, Pak. Angger adine kula niku lucu unik. Angger napa mawon mbok klambi musajadah sing pernah nggo salat atau diwacana bismillah ditemek tok demek niku rambute ngadeg kabeh. Bahwa niku enten barokah energi donga, energi malaikat-malaikat sing nyaksikna wayahe kula panjenengan salat, wayahe kula panjenengan zikir niku benda-benda mati kados ngaten niku saged diwujudaken barokahe. Mulane istilahe wayahe teng pesantren angger wayahe kiyaine ngisi pengajian terus wedange turah niku nggo rayahan santri. Nggih, kula kepanggih gurune kula ya barokah banyu. Saestu kula kepanggih gurune kula Habib Ali Idrus niku disanjangi teng Habib Basepan kan kados ngaten. Tat mangke gegandulan maring habaib keturune Kanjeng Nabi siji sing gelem dampingi kon sampai susah-susahe perjuangane kon gelem dampingi. Niku kok ketemune nang endi kok ketemu? Jawabane kados ngaten tok. Jebule napa Pak rencange dhewek sing hampir nggal minggu niku ngaji bareng, budak-buduk nang ndi bareng. Kula kagete napa? Nah, wong niki niku angger nginung apa bae banyune turah niku getare niku luar biasa. Berarti kas nginung banyu misalkan banyu petak kados ngaten nggih. Nguturat digletakaken. Niku angger pas napa saya fokus tak fokusaken tak deleng kados ngoten demek niku nyetrum sedaya. Terus nggih. Akhirnya tak sanjangi. Mas, kula badhe tanglet jenengan asline sinten? Sinten kepriben ta? Kula ya rencange jenengan. Mboten niku maksude. Masalahe napa? Setiap benda sing bekas jenengan niku semuanya tersimpan energi doa, energine para malaikat zikir niku luar biasa. Jenengan mesti kudu wong biasa mesti. Jenengan sinten? Akhirnya dheweke jujur. Kula niki biniki margane Al Idrus. Kula niku tak diperintah kali simbahe kula kengken dukine panjenengan, kengken ndampingi jenengan, tapi kok aja jujur kula sinten, tapi ternyata tetep bae konangan. Dan niku ternyata teng toyan niku kados ngaten. Teng toyan barokah luar biasa. Nikulah para alim ulama. Dadi moto sembarangan. Mulane kok capek wong gemiyen mula panjenengan sering mireng. Enten sing jenenge napa nggih? Tapak tilas. Nggih, tapak tilas. Berarti ya makome Sunan Kalijaga ana nang
Asline kan nang Kadilangu Demak. Nang Cirebon anak, pakai teng Pekalongan nggih anak. Kuwi asline tempat persinggahan. Tempat persinggahan karena zaman kembiyen nganggone jaran. Berarti kan sering istirahat, kesel istirahat. Wong istirahate para wali ya ora kaya panjenengan istirahate turu, kleker mangan turu pegawean kaya kowe. Wong istirahate para wali ya mangan sedelat istirahate karo wiridan. Akhirnya karena wiridane para wali wis mancleng makrifat marang Gusti Allah, seluruh benda-benda ngiringane ya getar kabeh energine. Nggih. Dan iku akhirnya wong sing kurang memahami akhirnya digawe kuburan. Aslinya itu kuburan. Petilasan itu bekas tempat zikir lan apa napa jenenge istirahate para wali nalikane gemien dakwah. Asline kados ngaten. Niki diantara barokah-barokahe para wali riyin. Makane kula kali panjenengan sami ayo umpul-umpul lagi saniki. Nggih, umpul-umpul awit saniki ngatahi amal-amalan ibadah sunnah sing sekata-katae, terutama amalan zikir istiqomah maos Al-Qur'an. Sampai dadi niku panjenengan ki ana sing backup, ana sing dampingi ya sejen bae. Nggih, dadi amalan iki amalan ora bae-bae, dudu amalan sembarangan, dudu amalan rencekan. Quran langsung sing dampingi. Nggih, kula tak buka maning kitab iki. Luar biasa. Aslinya wong Islam niku gampang, sih ora gampang ketiben. Wong awit pertama bae kuncine wis dinain sih nggih. Miftahul jannah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Berarti kalau panjenengan sampe iki wis dinain kuncine surga. Wis dinain pintu apa kuncine surga kok ternyata nah akhirat orang bisa mlebu surga kan lucu. Nggih. Panjenengan wis apal miftahul jannah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Berarti kula panjenengan sami wis nyekel kuncine surga. Angger wis nyekel kuncine surga kok besok ora mlebu surga ya aneh kok. Aneh bin ajaib. Nggih. Ader panjenengan kongkon nang apa nang Gusti Allah ader ngain kuncine neraka. Nggih, kuncine neraka ora dinain kok aku sing blesek nang neraka. Mene jarene santri niku yen takon, ana santri nang neraka ora dinaen lawang nang tahat. Nang neraka lah kalawange, kadine wong padha blesek gampang nemen. Atus ngaten, ya asline mboten. Nang Gusti Allah niku ngain segampang-gampange. Walaupun ada satu biji dzira. Dzira niku dzarrah niku biji atom. Kecil nemen anak imane marang Gusti Allah niku pasti nggih wong mau niku bakal mlebu surga bu kapan wayahe bu bajane mlebu nang neraka triliunan tahun disit karena saking kebagian dosa. Nah niki ya rugi kenapa? Nah Gusti Allah wis ngain poin-poine, ngain cara-carane segampang mungkin mlebu surga. Nggih anak kanca rupane niku Al-Qur'an, anak kanca melalui sedekah, anak kanca melalui zikir, anak kanca melalui amal ibadah sunnah sing liyane. Kok sampean ora duwe tabungan kuwe ya kaya rugi temenanan. Kok wis dibocorna kabeh kok. Nggih. Sampai pertanyaan nang kubur ya wis dibocorna. Pertanyaan man rabbuka? Jawabane kudu Allahu Rabbi. Kan jawabane sana kabeh. Kok sampai nang alam kubur orang bisa jawab kan aneh. Kunci jawabannya mesti dibocorna kabeh kok. Nggih. Wah niku kenapa sampai kangelan kados ngaten niku terpengaruh maring amalane kula panjenengan sedaya. Mulane sing ati-ati. Tetep sing ati-ati kudu waspada, kudu selalu introspeksi, muhasabah karo jagang, karo jagong. Ngemutan nglamune jeng lamun kosong sing laka gunane. Demut. Ya Allah, ki aku urip nang dunia kayonge ana dosa gede bengi sing tak lakoni terus ngal dina. Demut karo jagung, nggih. Ora ketemu musyawarah jagung seri. Jebule orang-orang ngerti. Barang ditiliki ketemu jebule duwe ayam. Ana wong gara-gara duwe ayam jebule ora ngrasakna ngal dina ngumpulna dosa gede duwe darah
Nggih, kula kalian jagung. Kula kadang sering jagung teng nggih omahe teng Jawi yo. Ya ana tangga didorake nemen kayake bisa orang rasa dosa suwil-suwil. Sing pripun? Wong sing arane darah kan nemblake gampang. Nggih. Ana sepanjang pemean jari tetanggane tembelake kabeh klambine, ora nyakiti, Pak. Mun Kanjeng Nabi wis jelas nemen mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim dhaifahu. Kanjeng Nabi ngendika, sapane wong sing ngaku iman marang Gusti Allah, ngaku percaya anane dina kiamat, maka wajib mulyakna maring tangga. Berarti anggarana wong kok uripe senenge nglarani maring tangga. Berarti imane ana sing ora beres kowe. Kan termasuk dosa gede. Terus kaya kowe ngrasa disembelih, dagingnya dibakar, digoreng, mambune maring tanggane. Terus kaya kowe tanggane ora dinain, tanggane ngopong. Gorok ayam pisan kalak, kedumane mung tembelek ketok, dagingnya ora anjog. Piben tambah maning larane atine tanggane. Kadang kaya piye karo muhasabah. Iki saestu jenengan karo jagung, ki ana beli dosa sing gedhe sing isih dilakoni. Nggih. Yen wis ngerti, ayo piben carane ndak ditutup. Ndak ditutup carane kepiben. Karena semua dosa besar itu Pak, cara njaruk ngampurane marang Gusti Allah itu mesti ada syaratnya, Pak. Semua dosa besar yang dilakukan manusia ketika akan bertobat kepada Allah itu semuanya ada syaratnya. Ora cukup pur astagfirullahaladzim ora cukup. Contoh ana wong nyolong, angger astagfirullahaladzim cukup ora. Kudune apa? Ya motore dibalekna minimal njaluk halal. Contoh maling zina astagfirullahaladzim tok cukup, boten cukup. Angger lanang wadone posisine esi bujang perawan niku kongkone apa? Dicambuk ping 100 yen esi urip kok diasingkan nang luar provinsi, luar kota, provinsi selama 1 tahun. Kowe engko nembe dosane diampura. Anamane ya niku wong dolimi wong, nganiaya atau nglarani wong. Syarate ora cukup mung istighfar tok, tapi njaluk pangapura. Njaluk pangapura karo sing wong sing wis disakiti. Iki ada pertanyaannya Pak Ustadz, sing gemian tak sakiti mbuk lalen, kayone tak anak digawe kemutan ya wonge wis laka nang endi mbuh, carane kepiben. Nah, syariat niku ora ngangel-ngangeli. Carane piben panjenengan ngamal ibadah sing akeh, bar niku pahalane dikirimaken kanggo wong sing disit pernah dizalimi atau pernah dianiaya. Tahun wingi kula nate kepanggih pasien itu lucu, unik, masuknya sangat unik. Jadi anak ibu-ibu nang Harjosari, 2 tahun ora bisa turu blas. Niku 2 tahun ora bisa turu. Kalau ditimbali beriku koyen rupiah ngertine darane kena santet. Ya wong remoten paham ya mesti kena santet ngomongnya. Nggih. Barang tak parani jagung. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah niki tiyang kena napa? Ya, kalau nyuwun petunjuk di scanning awit ujung rambut sampai ujung kaki, ternyata wong niki lak hubungane karo jin, lak hubungane karo santet sihir, boten enten. Jadi penyakit medis biasa. Tapi walaupun penyakitnya medis biasa, ketemunya non medis. Kenapa? Karena penyakitnya sumbernya jarene ibune niku bisa nek ora bisa turu karena wetenge lara. Wetenge lara ngger bengi ki mulai maghrib ki lara sampai subuh ora mari-mari. Terus akhirnya ora bisa turu sama sekali. Wah ngger panturu awan ya dilarang wetenge jenggelek lara. Maning kaya kowe sampai aku ngomong, Bu, asline panjenengan iku murni penyakit medis biasa. Tapi ketemunya non medis karena nopo? Kulo yakin sak yakin-yakine nggol apotik mesti laka sing ora ngedol obat emah.
Tapi panjenengan pan goleki obat mah nang ndi bae, ya lah kasih mempan. Kenang apa? Karena dikunci dari Gusti Allah. Mulane dadine penyakit non medis karena sing ngunci zat sing maha gaib rupane Gusti Allah. Di penyakitnya biasa tapi ketemunya non medis. Di kalau sanjang carane kepripun Pak Ustaz? Jenengan wis ikhlas mboten. Make tak buka privasine jenengan sing kayongnya rada borok-borok tak critakna. Tapi tujuannya nggo golek obat jenengan. Siap mboten? Mirengaken nggih, siap Pak Ustaz. Nggih, kula jujur jenengan, selama panjenengan tahun niki sak durung-durunge jenengan dagangan, ana beli wong sing sering disakiti ning jenengan. Bu, contoh dagangan munine ki barange apik jebule cacat. Ki munine ki murah jebule larang, sing larang jebule murah. Nggih. Ya intine niku nggoroi maring pembeli, maring konsumen. Akhirnya dheweke jujur, nggih Pak Ustaz sering nggih pun niku sumbere niku. Terus kepriben Pak Ustaz ingkang goleki obate? Ya carane ditambal. Dosa niku ditambal, tapi kan angel nemen Pak Ustaz make nemen sih nang dibalu. Nyebar nang ndi ora. Wis angger jenengan seniki yakin percaya marang Gusti Allah, nyiapaken amplop sak mampune jenengan 10 apa 20 sing kosong nggih pun. Terus diisi pan 5.000-an, pan 50.000-an, pan 100.000-an terserah. Sementing ajeng berataken jenengan ikhlas. Nurut. Turpipun Pak Ustaz niki pun sampun. Hari ini juga, detik ini juga langsung dibagi maring lingkungan sekitar. Wong sing ora mampu, randa-randa, bocah yatim, wong miskin langsung dibagi hari ini juga. Nurut Pak, dibagi. Barang niku ndonga sareng yuk Bu, ndonga. Kalau kula ndongane ngene bahasa Indonesia. Ya Allah, kawula nyuwun barokahe sedekah niku ingkang kawula ngedalaken pahalane dipun sampaiaken kali tiang-tiang lan ana apa pelanggan-pelanggane kula sing riyin nate tak glorui. Pahalane tak balekaken kangge tiang-tiang riku. Meniki nurut. Amin ya rabbal alamin. Selesai. Nah niku mangke toyane diombe terus mangke nggih siram. Bar niku kula pesen kali larene, Mas mangke ibune kaadane kepriben kok bengi ngebel. Dan niki alhamdulillah jam 12 ngabari poso alhamdulillah ibune kula seniki mun saged sare. Alhamdulillah. Ternyata usut punya usut angger deleng maring ayat man amila sholihan fali nafsi wa man asaa fa 'alaiha tsumma ila rabbikum turja'un. Kulo ambil kesimpulan saking ayat niki hampir seluruh penyakit apapun wujude bukatone medis niku sumber sing non medis Pak asli. Temenanan. Walaupun penyakit medis niku sumber saking non medis. Karena apa? Karena ada sangkut pautnya dengan amalnya manusia. Wong amale apik nemen yang kok bisa diuji dari Gusti Allah, amale akeh maksiate juga bisa diuji dari Gusti Allah. Kayak dene penyakitnya Nabi Ayub. Kena penyakitnya Nabi Ayub niku murni medis biasa, Pak. Tapi obatnya orang ketemu karena Gusti Allah sing ngelok dikunci. Ki nggo tanda sifat napa sih mukjizate Nabi Ayub sih. Barang Gusti Allah buka ya dilana gampang kabeh akhirnya sehat. Nah, entene penyakit corona iki kados ngaten, Pak. Niki enten sangkut paute kali perbuatane manungsa. Enten sangkut paute angger datang ayat man amila sholihan fali nafsi wa man asaa fa 'alaiha tsumma ila rabbikum turja'un ya jelas. Wong angger penyakit kok jare gurune kula, angger penyakit kok ngluwihi 2 tahun. Kemungkinan besar 95% itu akibat dari dosa. Muncul lagi sing kakean dosa, Pak. Temenanan. Mulane hampir endi sih sing ekonomi sing ora kecipretan riba. Rata-rata dolaran riba kabeh. Mulane iki kan sekaligus sebagai pengingat. Apa maning gandina kaya ora pernah let krungu wong ninggal nggih, Pak nggih. Teng kula niku wingi sedina krungu wong ninggal sampai 5, Pak. Sedina 5. Teng dusune ibune kula sedina 7. Dikubur ketemu wong 7 ninggal. Maning ya sing dilewati kaya
stres kok. Maning-maning terus sini enten terus bakal dina teng griya ayo ya Allah. Niki butuh keimanan, butuh ilmu iman sing luar biasa endah kuat. So kalian gara kula panjenengan sami wedhos, ya akhirnya kok imune pertahanan tubuhnya lemah. Kok pikiran terus. Wingi-wingi kula ngruqyah anak ibu-ibu lak senggempulung. Ndekine kena penyakit, jebule tak takoni runtak gara-gara galdina krungu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ari ngempulung terus. Krungu innalillahi gempulung maning. Masya Allah. Nggih. Akan mawon mungkin dadosaken manfaat fiti wa dunya wal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kaya terakhir monggo pilih enten sing ditakenaken kangge terakhiran. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Sareng-sareng dipun tutup kalian doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.